Leo Wong Channel, channel kesayangan kita. Leo Wong Channel, channel yang menghibur kita. Selamat datang di Leo Wong Channel. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Selamat menyaksikan tayangan ini. Terima kasih. The best channel. Bejane sing sabar narimak pola kudu eling lan waspada. Ayo kanca padha ngore-ore kabudayan kesenian Jawi lan kae panarine kae pangeran melok-melok carane kok tambah bingung. Ya di sebelah kanan panggung ya, yang di depan. Anak-anak kecil dijaga ya, atau agak mundur sedikit. ayo kanca padha ngore-ore kabudayan kesenian Jawi lan kae panarine kae pangeran melong-melong atine kok tambah bingung. Ya ramane gones bicara tinggal ramah
ya ya ya. Ya, yang mau promotor itu penontonnya minggir sebentar ya.
Ya mas Ramane dole kenes kenes bicarane lo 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 Apa?